Saya jamaah kangge sonten menika nggih wonten pembinaan saking Kementerian Agama saking KUA. Niku karena momentume zakat, momentume akhir Ramadan. Berarti sing kita bahas nggih masalah berkaitan dengan zakat nggih. Khususnya mangke masalah zakat fitri atau zakat fitrah. Tapi secara umum nggih zakat wonten mawon. Nggih kula bahas riyen. Zakat niki kan sakjane mboten langsung disyariataken ten umat Islam awal-awal zaman Kanjeng Nabi mboten. Awale niku mboten langsung wajib ketika Nabi dados nabi mboten. Awal Nabi ten ngene Mekah niku nembe napa tentang keimanan, jadi tentang tauhid riyen sing didandosi. Lajeng mantun ngonten selama 13 tahun ten Mekah terus hijrah ten ngene Madinah. Nah, ten Madinah niki nembe diwajibaken disyariataken zakat. Sampai sak mangkin dadi salah setunggale rukun Islam. Zakat niki kan salah satu rukun Islam. Gini ku enten napa? Syahadat, lajeng salat nggih, terus zakat, poso, lajeng haji. Gangsal rukun Islam. Sing artine rukun Islam niki nek kita lampahi sedanten berarti keislaman kita sampun sempurna. Sampun sempurna. Tapi nek enten sing kita tinggalaken kanthi sengaja nggih, kita tinggal nganti sengaja, mboten enten uzur napa-napa. Maka mboten namung dosa gedhe. Tapi keislaman kita niki mboten sempurna. Niki resikone ngoten. Lah zakat niki termasuk bagian saka rukun Islam, masalahe ngoten. Zakat niki secara bahasa nggih bersih, suci, tur munda. Artinya tiyang nek zakat niku ya iso dadi bersihaken, nyucikaken. Napa sing diberseni? Kitane kali bondo kita. Nek zakat fitri niku bersihi kita, awak kita. Nek zakat mal niku berseni bondo kita. Poso niku berseni nyawa. Berarti telu niki suci kabeh. Nek dilampahi sedanten mpun poso, nyawane ruhe pun suci. Pun zakat fitrah, zakat fitri, awake pun suci. Zakat maling nggih didalaken berarti bondone nggih suci. Munda niku maksude tiyang sing zakat bondone mboten tambah kelok, mboten tambah berkurang. Tapi tambah munda. Nah munda niki ampun ditingali cuma nominal lho. Nah berasku nang omah sak karung 20 kilo. Terus tak nggo zakat wong 5. 5 ping 3 kiloan berarti pinten? 15 kilo. Ketok ya kelong nggih. Oh berarti kan berasku kelong 15 kilo karek 10 kilo. Nah ampun ditingali namung saking rupa pas wayahe niku. Karena janjine Allah niku lewat Rasulullah mana kosomalun min sodaq, mana sodaqotun min malin. Ora ana barang nek disodakono dizakati tambah suda ora ana, pasti tambah munda. Lah munda niki mungkin dari sisi jumlah mangke mboten saknikine. Nek langsung sakniki nggih secara zahir meripat ya ketok kelong. Tapi secara mangke niku enten tambahan-tambahan lewat rezeki-rezeki. Nomor kali sing mesti nggih niku tambah barokah. Nah niku esensi zakat saking mriku. Lajeng zakat niki kan wonten kalih. Enten zakat mal, kalih enten zakat fitrah utawa zakat fitri. Sakjane sing bener niku zakat fitri. Soale hubungane kan kalih benjing niku salate Idul Fitri, mboten Idul Fitrah. Tak jane sing bener iku sing luwih cocok niku zakat fitri. Cuma kadang wis kadung kita niku wis umume ten banner-banner panitia zakat fitrah wis kadung wis mboten napa-napa lah. Tapi intine pokoke paham nek zakat fitri, zakat fitrah niku ya artine sami, ngedalaken beras. Lah zakat enten kali niki zakat mal kali zakat fitri. Sing zakat mal riyen. Zakat mal niki nek kula tingali saking sine tiyang sini. Niku sing wonten pas napa potensine.
Niku sing pertama pertanian. Zakat ziroah. Pertanian niku napa? Biji-bijian sing dienggo makanan pokok sehari-hari tur awet disimpen. Berarti napa? Beras, pari niku nang sawah. Niku wajib dizakati. Lah napa kabeh tiyang lek nggak ada sabin niku kudu dizakati? Nggih mboten. Enten ukurane. Enten haule ya. Wektune kapan zakat niku ben panen. Saben panen, mboten ben taun. Karena nek panen kan mboten setahun nek sawah niku. 3,5 bulan, 4 bulan. Nah, ukurane pinten sing wajib dizakati? Lha mok sawahe cilik yo dizakati mentolo men. Nah, mboten. Sing dizakati niku nek hasil sekali panen niku meskipun sawahe beda-beda lho nggih, temriko tapi dadi sak wektu. Panene niku dadi sak wektu. Niku hasile ningali bentuk nimbangi. Jenengan nimbangine biasane rupa gabah napa pun rupa beras. Usum lek temriki umume gabah nggih. Gabah tasik gabah pun ditimbang. Dereng diselep niku lho. Nah, gabah niku nek ditimbang sekali panen minimal kok saged mencapai 1 ton 3 kintal. 1 ton 3 kintal berarti pinten kilo? 1.300 kilo. Nek hasil panene gabah niku nganti 1.300 kilo, 1 ton 3 kintal, maka nembe wajib dizakati. Lek kurang saking niku mboten wajib. Mboten wajib niku artine bukan berarti mboten angsal. Jenengan ngedalakan mboten napa tapi jenenge mboten zakat, ya sedekah ngono ae. Tapi nek ampun mencapai 1 ton 3 kintal utawa malah luwe, oleh 2 ton, 4 ton. Nah, niku wajib dizakati. Sing dizakati pinten? Sing didalaken pinten? Niki nggih ningali malih. Ningali carane mbanyoni. Carane mengairi. Nek carane niku ngangge desel. Desel lak biaya nggih, ya tuku desele utawa nyewa niku kan biaya. Maka zakate namung gangsal persen. Gangsal persen. Tapi nek umpama mengairine niku ngandelno udan tok, mboten nate desel babar blas. Maka zakate langkung ageng. Ini ku sedoso persen. Lalek gentian, kadang yo desel, kadang yo udan, gonte gentian. Sing jumlahe sami nggih, mboten enten sing luwih dominan, tapi sami. Yo pokoke selang-seling. Maka zakate 7% setengah, dipendet tengah-tengah. Nah, pun jenengan sing gak ada sabin, sing gak ada lho nggih, ampun buruh nek buruh mboten gak duwe sawah. Sing gak ada sabin, napa diburuhaken, diparuhaken napa jenengan garapi ambek niku dihitung-hitung wonten nggih. Hasile ning jenengan niku. Niku sing potensi pertama insyaallah kathah lah ten sini sing gak ada ngonten kula tingali enten sing duwe sawah nang kono-kono kathah lah, enten lah. Nomor kali sing saged potensi didalaken saking penduduk sini niku perdagangan. Tiyang sing gak ada toko, gak ada sadean. Sing sadeane sadean barang, sanes jasa tapi barang. Koyok Karisma. Terus mungkin Indomaret, Alfamaret, ngoten niku lho. Atau toko bangunan. Niku saged kena zakat, saged bukan berarti pasti lho nggih, saged. Karena niku mangke nggih ningali malih. Ningali napa ne jumlahe. Jumlahe niku mangke sak nisab napa mboten? Sak nisab niku ukuran minimal. Lah cara ngitunge ya napa? Ngenten cara ngitunge. Hasile toko, hasile sadean niku untunge pinten? Sing untung resik lho nggih, sing mboten sing didalaken kanggo bayar listrik, banyu, pegawai niku mboten usah diitung punan, wis metu mboten usah diitung. Gawe bayar anak napa-napa mboten usah diitung. Sing kebutuhan-kebutuhan mboten wis metu mboten usah diitung. Sing sisane
bathi resik sing pun mboten dikurak sing pun mboten didamel kebutuhan niku oleh pinten niku ditambah dagangan sing diutang wong dereng dibayar. Nah niku pinten hasilnya. Terus ditambah malih kali dagangan sing dereng pajeng sing tasik ten toko niku totale pinten. Nah nek 3 niku ditotal iki duit bathi resik nggih bersih tanpa dikurangi napa-napa mumpun resik dikurangi napa-napa. Terus duit toko sing diutang wong utawa barang toko sing diutang wong gurung dibayar pinten. Terus barang toko kulaan rega kulaan sak toko niki sing dereng pajeng pinten. Niku nek ditotal kok regine hasile sami kali regane emas 85 gram. Maka nembe wajib zakat. 85 gram niku pinten juta. Nah, sak grame sakniku niku 3 juta sak grame. 3 juta ping 85 niku 255. 255 juta. Jadi nek duit bathi ditambah sing diutang wong ditambah aset toko sing dereng pajeng niki nek ditotal kok sampai 250 juta niku nembe mangke kenging wajib zakat. Tapi mboten langsung didalakan waktu niku mboten. Dienteni dintosi sampai setahun benjing. Pak iki wis oleh total wis oleh 255. Lah berarti tanggal sakniki niku dihitung tanggal 0. Dihitung tahun 0. Mangke ngentosi Ramadan benjing. Nah, pokoknya tanggal pendak ulang. Sakniki ngitunge sing 255 juta niku Ramadan pikantuk tanggal 21 umpami. Ya ngenteni Ramadan malih tanggal 21. Nek Ramadan malih tanggal 21 ditotal malih. Bathine pira? Sing diutang wong pira? Sing barangan nang toko pira? Terus dikurangi niki, dikurangi utangnya kita. Nah, kita kan kadang-kadang usaha yo golek utangan barang. Nah, niku ya dikurangi niku. Nek niku tasik mencapai 255 juta atau bahkan luwe, maka nembe wajib dizakati. Nembe. Nah, dizakatine pinten? Emung 2% setengah. 2% setengah. Gampangane umpami kok duwite utawa hasile wau saking 3 wau dikurangi utang niku kok ngantos 300 juta. Berarti zakate 2% setengah saking 300 juta. Pinten? 7 juta setengah. Nggih kan nek 100 juta kan 2 juta setengah. Nek 200 juta zakate 5 juta. Nek 300 juta berarti 7 juta setengah. Saking 300 juta sing didalaken namung 7 juta setengah. Titik napa katanya? Wah, Pak Prosoku 7 juta setengah iku wis padha koyo bayaran. Bayaran 2 wulan wis niku. Masyaallah, gede. Tapi dibandingkan kali sing 300 ya gede 300. Lek ningali saking nikune insyaallah ngedalaken 7 juta setengah insyaallah ikhlas. Tapi lek ndelok 7 juta setengah wae cah iki cah. Iso gawe nyicil mio iki. Iso gawe DP sepeda motor iso gawe. Lah lek ndelok nikune ya wong wegah zakat. Niku sing kedua. Sing ketiga sing enten potensi zakat tiyang sine niku peternakan. Peternakan iki sing wajib dizakati, hewan ternak sing wajib dizakati kan namung unta, sapi kebu utawa wedhus. Nek unta pun mboten mungkin enten. Wis mboten mungkin enten. Sapi. Nah, saiki sapi. Tiang sini kan enten sing gak ada sapi, enten. Tapi nek sapine niku empun totale 3 dosa. Nembe wajib di zakati. Kirangan ngapunten sinten sing gak ada sapi sampai 30. Masyaallah 30, Pak. Dijono oleh mobil piro iki. Sapi koyane dereng enten lah. Dereng enten.
Nek wedhus krose enten, wedhus. Wedhus niki nek tiyang enggak ada wedhus. Terus totale wedhus sekawan dosa. Nah, enten insyaallah. Kula tate critani tiyang gendel niku enten sing enggak ada koyokane luwih pak. Enten sekawan dosa. Nah, niku wajib dizakati. Tapi syaratnya wajib dizakati niku nek diengono. Diangono, pirsa nggih diangono. Nah, diterno nanggone ala kok suket ngono lho, dijarno isuk. Gembala isuk diterno, sore disusul, koyo cak sekolah. Tapi nek jenengan ngeritno mboten wajib. Lah rata-rata wong kene niku duwe wedhus telu diritno. Rawani ngeculno dhewe rawani, wis diritno. Nggih enten beberapa tiyang tangga kula ten Karang niku enten sing ada wedhus napa gangsal napa enem niku sing diterno telaten pancen nggih gawe kesibukan. Tapi rata-rata tiyang mriki kula tingali diritno. Wis dadi wedhuse iku ya segaya dari meneng tok rek mangan tok. Maka nek diritno mboten wajib zakat. Nah, sehingga sing potensi tensine ini namung kalih niki. Pertanian, kalih pertukuan, perdagangan. Tapi nggih niku sing hasile sing sawahe wombo hasile sampai 1 ton 3 kintal utawa sing toko sing hasile sampai 200 255 juta. Lah lek namung dodolene cilik-cilikan ngene lho kaya tempo kecap ngono ya ora usah Pak. Bu sampean dodol tempo kecap wajib zakat ya aja Pak, iku modale rong balik. Sing toko-toko cilik-cilik tempeken kaya dodol ngemper mboten wajib niku. Wis jelas wis gak ngarah wong peda motore didol barenge gak ngarahane nganti niku. Pun nek sing lintune kayane mboten mungkin. Perkebunan iki mboten mungkin karena perkebunan sing wajib dizakati niku kurma karo anggur. Lah lek jenengan kebone iku gedang, serapah, salak mboten wajib Pak niku. Apa maneh aceh mboten wajib niku. Terus Ma'adin niku tambang, mboten enggak ada. Mriki mboten enten sing enggak ada tambang. Terus kali rikas niku mboten mungkin. Ya kecil lah kemungkinannya. Rikas niku barang temuan harta karun. Mriki ngeduk-ngeduk seumur napa-napa terus nemu harta karun sing nilaine 255 juta niku nembe wajib dizakat. Itu zakate 20%. Pun niku nggih zakat mal. Nah, sakniki sing zakat fitrah niki sing penting iki, sing sakniki. Zakat fitrah niku zakat sing didalaken rupa makanan pokok mentah. Makanan pokok mentah. Tem mriki ya wis beras ngono lah. Wis niku paling aman. Dene kok enten sing ngedalaken rupi yatra nggih mboten napa-napa. Cuma mayoritas ulama sepakate nggih beras niku makanan pokok. Nek sing nganggo duit niku enten sing membolehkan enten. Hanafiyah niku. Bahkan sebagian Hanifiyah ngaturaken luwih apik duit timbang beras. Lho ya apa? Lek dipikir-pikir ya rada ono bener ya, Pak. Rada ono bener. Contone ngenten. Jenengan sebagai penerima umpami lho nggih. Umpami sebagai penerima, terus badhe diparingi beras zakat 3 kilo ping wong 5. Mergo sak enten keluarga pengin zakat ten jenengan sedanten. Ya wong 5 berarti kan beras 3 kilo ping 5 15 kilo badhe diparingaken jenengan. Kale jenengan milih, Pak, jenengan tak paringi beras 15 kilo utawa duit 50.000 ping wong 5. Pinten? 250. Cara cekel-cekelan iku abot pundi? Abot lho, 15 kilo wontong-wontong abot lho. 250 cemplung-pluk wis gak ono sing lho. Oh enteng. Tur paling enak kan iso dimanfaatno kangge napa-napa lek duit. Nah, lek secara logika ngoten nggih matuk mawon, tapi agama Islam niku nggih mboten namung ngandhalaken logika tok. Logika nggih penting. Tapi manut Kanjeng Nabi niku luwih penting. Karena ngeten. Nek umpama nganggo duit niku oleh tur terus luwih manfaat. Kenging napa zaman Kanjeng Nabi gesang awal sampai akhir, Nabi mboten nate zakat ngangge duit. Nabi mboten nate zakat ngangge duit. Padahal zamannya Kanjeng Nabi pun enten duit mboten. Sampun dirham, duit perak, dinar, duit emas, pun enten. Nah, karena memang tujuannya zakat fitrah niku mungkin hadisnya Kanjeng Nabi, faradha Rasulullah zakatul fitri
tuhratan liso iminal lahi warrafat wa tu'matan lil masakin. Tujuane zakat fitrah niku ben wong miskin langsung iso ndang adang dipangan. Gak usah leren nyekel duit terus leren belanjakno, mane riyo kok akeh tuku sing tutup macam-macam. Nah, ngoten lho. Fungsine niku riyo niku kan Idul Fitri niku artine napa sih? Id niku kan balik. Fitri niku artine sarapan. Kita nek poso kan mboten sarapan to, Pak. Poso kan mboten sarapan. Idul Fitri niku kita balik oleh sarapan. Wis oleh sarapan malih. Zaman poso saulan mboten langsung sarapan gitu. Lah, supaya kita sarapan isok bareng-bareng wong miskin diparingi zakat fitri, ngoten lho. Dadi kok mangane bareng, tujuane ngoten. Zakat bukan ben wong iku oleh duwe akeh, mboten niku. Nah, pikiran kita lah. Tapi nek tujuan syariat ngoten. Oh, tapi umpami jenengan sebagai panitia kok nampani rupa duit, maka jenengan angsal dua pilihan. Pilihan pertama, jenengan langsung tampani rupa duit niku tur mangke langsung jenengan bagiaken tenggene fakir miskin, monggo nderek Hanafiyah sing wau. Utawa nek nderek sing mayoritas ulama Malikiyah, Syafi'iyah, Hanabila, duit niku jenengan tumbasaken beras riye. Nangke sing jenengan paringaken beras. Nah, nganten-nganten mawon. Encok wis pun pokoke jenengan natur. Kula nerangaken kok ini ping 5 lho. Ben posoan nerangno niki kula. Nggih. Ya saling mengingatkan lah. Terus zakat wajib zakat fitri niku mangke nek nembe maghrib takbiran. Kirangan iki takbirane napa Kamis malam Jumat napa Jumat malam Setu niku nembe wajib. Lah sakniki dereng wajib. Tapi jenengan dalaken sakniki mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Bahkan sebagian niku empun enten sing didalaken zakat fitrine tanggal setunggal tanggal kali Ramadan, awal-awal Ramadan langsung didalakan. Memang pun on asal. Dan justru kadang lebih baiknya kenging napa? Ben uang miskin niku langsung duwe jatah buka karo jatah sahur. Ora katik mikir, oh alhamdulillah wis oleh zakat fitri sakniki dadi buka karo sahur wis ra mikir ngono lho. Enten sing ngoten niku. Ya monggo sedanten enggak ada pertimbangan, tapi saran kula dan ditunaikan. Mriki janjiane kapan biasane? Ponenten. Rencana insyaallah Pak. Dinten ini Idul Fitri belum tentu. Nggih. Kamis kemawon mungkin untuk mengantisipasi kalau nanti Jumat Idul Fitri. Oh, kan mriki berarti Kamis dikumpulkan. Oh, Kamis. diumumaken. Nggih, Kan menerima Kamis nanti pengumuman. disalurkan. Nggih. Dan nanti menjaga nih Jumat itu. Oh, nggih, saya nggih. Berarti temriki biasane nganu napa satu hari selesai. Ya betul setengah hari itu. Malahan. Nggih, alhamdulillah. Ten nggene Girikerto niku ten Masjid Al-Muntaha niku siang diumumaken nggih. Bahkan mulai subuh diumumaken pun ngumpulaken. Mangke bakdo asar dibagiaken sadèrèng maghrib pun mantun. Kaya jenengan kurban, Pak. Kurban nek cuwepet jenengan. Injing dibelei jam 09.00 jam 10 wis nimbangi wis ngeteraken. Sadurunge zuhur utawa sak mari zuhur titik wis bar sedanten nggih setengah hari kan. Niku nek di model kaya ngoten aman ngoten. Maksud kula napa? Panitia niku mboten nenten bayarane sih, Pak. Kula niku ngesakaken, bukan berarti mboten angsal ngesakaken panitia. Nek leren nyuwateti nunggoni zakat ngenten padahal ra ono bayarane. Terus data terus mari ngono ngeterno rono swara lho panitia niku. Nek monggo iku lho nek kula piyambak pribadi, nek kula langsung kula paringaken ten fakir miskin ngoten mawon. Ngesaken nek dititipno panitia. Tur ngenten, tiyang niku nek titip zakat fitri ten nggene panitia, niku hukume dereng zakat. Zakat niku nembe dihukumi zakat nek sampun ditampani fakir miskin. Ngoten nggih, enten sing lanjutaken kurang sak menit. Masalah zakat fitri cekap nggih. Iki Pak, Monggo. untuk penjualan games mungkin penutaran itu cuma labanya apa Pak Yunus Doyo kalian di total barang. Lah nggih 3 niku sing ditotal, Pak. Hasile jenengan sadya. Duit sing mboten jenengan damel napa-napa, mboten damel tumbas maem, mboten tambal listrik niku mboten sing bersih.
ditambah kali sing diutangi wong, ditambah kali barang-barang nang toko. Kira-kira mawon. Nah, ngoten mangke. Ngoten nggih. Nggih temu Fatih ngoten subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.